Terkait dengan bencana terbukti-bukti ini itu tanda niku sampun salah setunggalipun alam menika sampun murka nggih, sampun bosen mirsani dhateng umat manusia sing mapan ten alam niki mergi napa piyambakipun hanya membenarkan dirinya sendiri pun lali kalih diri daratan lan alam niki. Nah niku sampun dados menapa nggih jangkanipun jagat. Mungkin ampun mlebet ten alam ngeten niki donya niki badhe dandosi alamipun piyambak kalian margi napa nggih bencana alam nggih banjir lan sak panunggalipun melanipun niku diwastani bencana nggih monggo ning sak temenipun nikulah tanda-tanda alam niku kepengin memperbarui alam itu sendiri. Nah lah bejane tiang-tiang sing kemakan pembaruan alam niku wau. Nah ini pun ngantos tiang Jawi sak bejo-bejane wong lali isih bejo wong eling lan waspada. Apa kuwi? Ya kuwi wong sing ireng medelane. Tegese napa? Tiang niku sing tasik ngugemi dhateng jati dirinipun sing mboten ndamel namung ndamel identitas nggih nikulah tiang sing slamet. Mergi sakniki kathah tiang yang sampun lali dhateng jati dirinipun kathahipun namung ngudal utawi ngumbar datang identitas. Bukti ini pun apa yang Jawi piyambak pun sok-sokan penampilan ini benderani wong Jawa ya. Dengan memakai adat Jawa ngomongane sok kaya Jawa-Jawa ning nyatane orang ngerti sak temene apa Jawa kuwi milane pun mlebetipun dateng kejawen. Jadi Jawi Jinawi kali kejawen pun benten. Nek kejawen niku sing ditonjolon niku namung identitas. Nek Jawi Jinawi niku nek Jawi Jinawi niku sing ditonjolon niku jati diri. Jati diri Bang. Nggih. Berarti benten nggih. Benten. Nggih. Tiyang Jawi niku badhe ngagem napa? Niku kan ora perkara penampilan. Ngono. Sing dimaksud Jawa Jinawi itu Jawi Jinawi niku lak atinipun. Nggih, nggih. Nggih. Angger sak netepi berbudi bawa leksana niku sak tiyang ingkang jati diri. Nang menawi identitas sing ditampil niku nggih penampilan-penampilan sing ben dianggep wong liya niku Jawa. Lha mriki niku wonten agama kalih agama budi kalian agama kejawen. Bedane agama budi kalih agama kejawen. Agama budi menika menapa ingkang dipun tindakaken selaras kalian ucapan menapa mawon selaras kalih pakarti nggih tegese ucapan padha karo perilaku nang menawi kejawen sing penting lak ketoke Jawa nggih budal Jawa sing kados ngoten niku ning piyambakipun namung pinter ngomong ning ora iso nglakoni. Nah niku kejawen nggih napa niku Pak Darane rumiyin sadèrèngipun wonten agama lebet. Ya Jawa kan sampun gadah agama kapitayan. Kangge napa niku nek diwastani agama budi niku. Lah sing diwastani agama budi nggih agama kapitayan niku. Nggih, milanipun mboten wonten tanda-tanda utawi asma Tuhan gampangipun ngoten. Sing wonten sinten pangeran utawi ingsun. Terus ingsun kalian aku niku sampun beda. Masalah manembah tergantung keyakinanipun piyambak-piyambak. Ning Kang Jawi niku mboten nate nilaraken ngabekti dhateng Gusti niku mboten nate. Terus ngeten Pak Jono. Agama kapitayan niku kan sadèrènge wonten agama impun mlebet. Nggih. Nek kagem Jawa kan sampurna nggih. Sampurna nggih. Lah kenging napa? Sakwantune wonten agama impun niku pun mlebet nek menawi agama kapitayan niku sampurna kok sedoyo kok diislamake. Sedaya Kok diislamake. Nah, sedaya diislamake ini kan boten kranten istilahnya ngelampahi agami niku lahir batin. Ini kan hasil paksaan. Sampai saat ini pun enten tiang Jawi niku medar kejawenipun kan
tertutup yang Jawa ini. Mergi napa wedine mangke belajar ten agami budi niku menawi mboten estu kuwatiripun gadah pemanggih sing macam-macam. Begitu yang budi menika yang Jawi sing agami nipun budi menika menawi mergi saking Tuhan menika tuhu. Satuhune atinipun menika sampun manunggal kan Gusti menika sifatipun rahasia utawi siri. Mulane tiyang budi menika menjaga kesirian pangeran menika lho. Estu menawi tiyang budi menika mboten purun calcul, mboten purun cartur ngomong sak enake dhewe. Nggih. Ngono. Entah menurut Pak Darno nggih. Nek ningali keadaan kados mekaten mungkin agama Budi nanti bagian kembali Pak Darno. Kula yakin ya? Yakin mergi napa contonipun mboten sah tepi-tepi panjenengan ya Mbak. Karena Yosua semanten menika mestinipun usia-usia sing kritis. Nggih, nyatanipun selama niki sing jenengan uber napa tentang agami sampai kah sing jenengan udi walaupun jenengan niki saged nabi napa mboten lah agama Budi ta. Niku sampun tanda-tandhanipun. Dadi sak menika janipun sampun kathah para kaneman, para nom-noman niku sing akhiripun badhe wangsul ten agama Budi. Kangge napa kangge mantep akan manahipun utawa atinipun. Nggih Mbak, niki harus jenengan ngendikan tanda-tanda mulai akan muncul ajaran Budi ini kan sampun kelihatan. Contoh saat niki kan tiang badhe ngobong dubur kan rumiyin kan nggih kan ajri dilestari musrid nggih. Saat ini ketinggalan sampun berani terbuka Pak. Saat menika sampun mboten rahasia malih nggih. Bahkan tiang-tiang sing ngrasuk agama Islam utaminipun nggih. Bahkan saat menika sampun mlebetipun tasawuf menika lewat tasawuf Budi. Ngoten ya. Mriki contonipun kathah ingkang sami rawuh dhateng mriki niku ingkang sampun menyatakan nglampahi syarat rukun Islam sampun jangkep ning kramen piyambakipun tasik bingung. Lah kula heran ini bingung tentang napa piyambakipun perkawis ilmu agami nggih sampun digembleng kanthi tuntas. Ning nyatanipun piyambakipun tasik wonten rasa kebingungan niku wau. Nah, sareng komunikasi saling sareng datang mriki nyatanipun tersipun wonten rasa gathuk. Niku. Pak, nek misalnya yang Pak sudah fanatik salah satu agama nggih, fanatik nggih. Badhe belajar ilmu Jawa, ilmu kejawen ngoten niku saged napa mboten Pak? Soalnya kalau tingali tiang-tiang saat niki Pak, nek ningali orang nek kejawen, tiang nek ngagemi ilmu Jawa itu kan tinggalnya kan dianggap ini sirek. Tiang Jawa ini ilmu Jawa ini dan naik perdukunan berikut tanggapan menawi tiang sampun fanatik ya. Fanatik niku napa ngertos to maksudnya fanatik niku? Fanatik menika lak tiang yang melaksanakan kepercayaan dia dengan sempurna, dengan bener-bener sesuai dengan kepercayaan. Nah saat ini pados tiang fanatik niku napa? Terus pundi? Contohnya terus pundi? Dia fanatik, tapi yang difanatik itu kadang-kadang dilakukan. Yang fanatik niku saya janipun. Terus yang fanatik niku menjalankan apa isi dari ajaran niku fanatik. Bener-bener dilakoni niku fanatik. Orang kok fanatik niku hujat. Lha tiang sing menghujat iki bukan orang fanatik. Ngoten. Tiang sing nyalahno wong liya niku mboten fanatik. Karena orang fanatik kalau ini saya anggap benar ya ini saya lakukan. Untuk orang lain ya silahkan, mereka mempunyai kepercayaan lain niku fanatik. Bener. Hujat wong liya iki elek dan lain sebagainya, di belakang niku malah dekne pelakune. Betul. Kan mboten fanatik niku jenenge. Niku wong sing elek ning berkedok utawi bernaung ten agama sing sak benere suci. Bener. Lan niku pun kathah sing terkuak. Sing waune selama niki damel panutan, selama niki sering suwuni fatwa. Akhire boroke terbongkar ngeten niki. Terus pundi?
Terus harus kepada siapa kami berguru? Kan itu. Kok tiang terus mlebune nek teng Jawi perdukunan dan lain sebagainya. Nah, nek mlebu Islam nek wis nyai terus dadi tabib niku. Napa? Wong tabib niku artine dukun. Cuma beda nama. Nah, beda nama. Lah tiang sakniki itu udah dibodohi karena bahasa. Makanya aja pisan-pisan belajar bahasane wong liya. Alung belajar ten bahasane dhewe niki lho. Ora perlu sakniki. Tiang lu belajari napa? Belajari bahasane orang lain nek mangke mlebete namung untuk menyalahkan orang lain. Seolah-olah aku loh yang paham bahasane wong liya namung ngoten. Ya silakan belajar bahasane orang lain, tapi urusan ati, urusan urusan agama aja disangkut pautno. Napa malih lek urip niku teng tanah Jawa. Nih, kok mengikuti budaya-budaya saking Jawa, titeni mawon. Sak pira kekuatane, kula kepengin roh. Orang-orang digiles kali tanah Jawa piyambak. Kuat Pak ini. Jelas. Mergi uripe dekne nulis tentang tanah mriki mangan nggih. Nggih, leres Pak niku. Saripatine tanah mriki. Nyembah niku nyembah tanah mriki, ora nyembah tanah kono. Ning kene apa kok yakini kali tanah kono. Lah nek memang tanah kono diyakini kebenarane keapiane bahasane apik, pindah mrono aja urip teng mriki. Aja ngrusoi wong kene. Ngoten lho. Maksud iki. Nek yang Jawa niku wis duwe budaya dhewe. Budayane ati adiluhung. Ngoten lho. Yang Jawa niku nek seneng-seneng niku sing ditonjolno niku menunjukkan rasa hidup. Mergo budaya niku budidaya. Jadi aja kerukunan Pak tiang Jawa niku. Aja kok ngawasi nek sindir tiang nayub iki dianggep wong edan. Niki menunjukkan bahwa wong Jawa inilah tandanya hidup. Ngoten lho. Inilah tandanya berkah saking Gusti. Ngoten. Nggih. Maka elek-elek wong Jawa, nyiriki wong Jawa, nyiriki basa Jawa, ngapikno bahasane wong liya, apik-apik agama kok liya. Nek sujud kok gak nyujuti tanahe wong liya, kok nyujuti tanah dhewe. Padahal mereka itu berdereng paham bahasanya yang itu. Nah, nikulah hasil doktrin orang luar. Ya, makanya aja sampai kenal karo bahasamu, tak kei bahasaku mergo bahasaku apik. Mergi napa? Sakniki sing ijma, sing qiyas, sing nahwu, sharaf dan lain sebagainya. Kalau nahwu sharaf kita wong Jawa to nek iso. Jajal. Mergi napa? Saking minyak mana kan menjadi berapa bahasa? Nek diolah diparut dadi sego menyok, dikeke uyah dadi ketan menyok. Ya dipepe garing jenenge gaplek. Mungkin nek pun mboten trimo gaplek tok mandeg gaplek dideplok lembut dadi sego titi. Dibuntel godhong ploso dadi lemet. Nah niku nek mau dinafu sarape ora ngerusak nafsu sarap. Ngoten. Ning kenapa kok sik ngunggul-ngunggulno bahasane wong liya niku lho. Lah nek kata sing do kualat. Nah tiang-tiang ngoten niku ora gelem urip tanah Jawa niki ben ora rasane walat tanah Jawa. Untungnya kok urip tanah Jawa Jawa Barat. Nek mlebu Jawa Timur. Nek gawe dakwah atau si alim model ngono. Ora kan di tekal miskin lho. Mungkin aku nakal itu dhewe. Cuma yakin lah. Nah, iki temen lho ora trimo mergi napa selama niki wong Jawa niki wis dinyek direndahkan. Nate napa tiyang Jawa? Nate males napa? Sabar lan narima to? Nggih. Ning nyatane alami dhewe ora trimo akhire. Ora kok wong sing berbuat alame piyambak sing ningkes tiyang sing model-model ngoten niku. Beda kali tiyang-tiyang Jawa niku anggur basa niku sing sate demo penistaan. Nek nistakno wong Jawa niki, napa nate tiyang Jawa lapor. Lagi nyaduki sajen dilaporno wae edan kabeh. Nek ora ngerti belajar wong Jawa ben dadi wong bener, ben dadi wong sing agamis. Nah, orang wong Jawa niki wong agamis, kena apa para wali, para utusan, para pembawa agama kok mlayu tanah Jawa, Nusantara. Itu kan salah satu bukti. Orang kok saking bodone wong Jawa niki. Mereka itu sudah tahu menganggap bahwa orang Jawa itu wong sing paling pintar. Nang carane ngepesno wong Jawa piye dielek-elek dihujat.
Ini loh. Jadi gue sangat tidak terima sebenarnya. Ini pun kesempatan kalau mungkin tukang tiang. Saya ini, soalnya kalau tinggal malah justru ajaran Jawa ini nek sakit ngoten malah saged diinangkan lho Pak. Tiang Jawa itu deretan agama liya Mas. Tiang Jawa ini pun ada pedoman. Aja njiwit wong nek krasa lara. Aja seneng njiwit wong liya. Nek sliramu dijiwit krasa lara. Nah, ini kan sebenarnya kata ini kita orang kanggo tapi tidak dimaknani luas, kan ajaran budi yang luar biasa. Jadi artinya kita nggak boleh menyakiti orang lain. Ya, kalau kita disakiti orang juga, disakiti orang lain juga merasakan sakit. Nah, ini pedoman yang Jawa. Nah, yang Jawa saat ini dua elek sekian tahun meneng mawon, tapi pada saatnya Jajal, kuat ndi gagak karo tunggak. Selama ini sing kuakal pada akhirnya mati gelirak. Tunggake sik pancet tunggak, jawane pancet Jawa. Mulane kula bersyukur nggih, sakniki utamane pun lare-lare nem sing kathah sing mulai dewasa.